ngene. Kerjanan rono, banyu yo entek. Serba salah iki. Gusti, kapan iki ana banyu, ambil kerjanan iki kok pusing nang omah terus ora ana kerjanan. Los, pokoknya mau golek kerjanan ndi, pokoknya ning ngono iki mbah santuke. Kerjanan apa ae, penting menghasilkan uang daripada gabut nang omah ini iki. Duh. Pusing rek, pusing. Si malah ana ragil. Panas banter nek ana sing ngeteri dhuwit masuk iki. Ana boncal. Cal. Rene cal. Bocal, cal. Rene. Rene. Aduh. Cal, mbok tabrak piye? Sorry, aku gak ngerti rene dong. Yo. Apa lagi kok kono kok gembar-gembor lek ngundang. Aku arep nagih hutang. Lah utangku piro lek kok Sapa wae. Sapa wae. Iya. Ini cal utang cal. Piro lah utangku lah ning kowe, sik kurang piro? Sak nduke, sak pawem. Sak pawehku. Iya. Duh, angel ngene ape bayar utang kok. Duh. Angel. Kok iki? Bercanda. Kolok cal. Jangkrik tenan mau mbok kerjani ae cal. Lah masuk kowe iki tenan. Iki lho, aku ana duit. Lho kok 1000. Lho, 1000 ngene lah iki asli ya. Bukannya 1000 iki asli ana sing palsu apa ora? Ana, ngene lho, iki lho. Kamune. Tak jajal ini apa ora? Lho kok ora muni? Oh ya gelem apa ora? Ya wis digorene daripada ora tambokeke gorene ndi? Hah? Penasaran sih. Penasaran apa? Loh, kamu nih gendange. Ndi cek tak jajale aku. Delok ya. Loh, kamu jauh. Aku ora muni. Muni. Anjen kok durung adus e. Wis beratus emang. Wis ayo melu aku golek gawean. Iya ndi? Aku selalu babi aku rono e. Saiki kan rono? Iya. Lah ngono kok melu babi entuk apa jek? Ndak mending malah melu aku. Lah kok jelas enak-enak e. Enake apa? Ya mbok kuwi. Lho mending iki melu aku, kowe teko mrono sik, meru babi, sedilu ngetok terus melu aku ae. Engko tak jak enak-enak. Oke. Gaweane. Laksanakan pokoknya. Iya, oke. Yo kuwi golek gawean melu aku, gak usah melu babi. Aku mau kon rono babi. Yo kowe moro lah, kowe golek gawean karo aku, malah masuk karo aku. Melu aku. Lho masih ana wong apa ora? Ya ngono ora soalé. Ya ngono ya iso. Oke, OTW iki ape? Kakekane babe iki sida apa ora iki wonge. Parane mah. Waduh, mae tutupan.
Geleng-geleng aku malah mangkat moro malah tutupan omahe. Tok ting aku.